Masake ngono, yes. Mangane apa meneh cetha, yes. Tapi bagian yang paling memengi dari tahapan memasak ki ya ngene iki. Toto-totone siap-siape ya mitili lombok, ya ngonceki brambang, ngoceki bawang, ngumbah, terus engko nek ana sayuran iki arepe nyayur kangkung ngene iki ya mitili. Halah, jan tiwase engko dadi panganan sak klametan rampung. Wis blaik ora ndara ngono kuwi. Iki ceritane mau wis ngungkep ayam Ndara. Wis ngungkep ayam. Tak pikir teko dikronyos digoreng ngono ki ya wis trimo. Wis kena nggo lawuh to. Lah kok reko-reko sapa Mang sing njaluk ayame digoreng dibakar? Anton. Anton. Ya Ton. Iya, Bang. Jan. Dadak dibakar ya daden geni areng. Terus mosok ya ora arep nganggo janganan, kangkung nek ditumis ngono sedilit banget to. Ora iki. Iki beda iki Ndara masak kangkunge ora biasa. Ora kaya ning warung-warung ngono dikirane engko malah arep dodolan sego ayam. Ora iki engko kangkunge dimasak beda meneh. Lho penasaran to? Nonton tekan rampung mulakno. Aja seneng skip-skip kaya ngono kuwi. Iki tak toto-toto lan awakmu aja lali. Like, komene, share, subscribe ya Ndara. Tak bacutne sik iki le ngonceki brambang bawang terus engko tak teruske menyiangi kangkung. Nek menggur perkara gawe panganan, ora kudu wong wedok. Wong lanang ya iso kudune. Ora dumeh lanang njaluk apa-apa diladeni. Jo nganti ya iki. Iki tenan lho ya. Ya tenan Iki banget tenan lho ya, ora mung ning ngarep kamera lho ya. Padake ya tenan to. Ya aku ya cok mangsak. Ya, nek mangsake mangsak. Lah iya. Ya minimal ya. Minimal itu yang diteladani ya dari Pakne. Iki rodok kenthel ngene iki apa, Mbok? Lah wis margarine wis dilebokke urung? Wis. Lah. Ya encer sithik. Lah ngencerke nganggo apa? Kecap. Kecap. Kowe wis nduwe kecap urung? Wis rupane ireng ngene kok. Apa arep kok encerke ning ditumpangke mawa sik? Jinise rodok kenthel cenan. Bumbune ku mau apa wisan? Iki wis mrica. Mrica. Terus kuwi apa jenenge? Iki. Kuwi merek yo. Heeh. Ane kok kenthele kaya ngono to bapakmu? Ayo mbah. Oh alah, margarine iki mau saka Freezer, saka kulkas. kulkas. Walah, kok malah dadi kaya Loh, nek yo wis bener. bener cenan. Ora apa-apa iki kuwi kena dioleske lho. Ya kena ning iki dipanggang sik kene iki. Iki di rodok diencerke sethithik ngene. Ku nek wis diencer kan. Jane ngono ayam iki wis enak Ndara, wis inu, wong wis tak ungkep nganggo bumbu komplit. Ya tumbar, ya mrica, brambang, bawang, empon-empone ya komplit. Tapi kan nek mbakar kan kudu dioles-olesi ngene to iki. Wis, lho rada encer iki suwe-suwe iki engko. Tak teruske nganu kangkung. Wis encer, Mbok. Didonke, agene wis. Iki dijapet apa? Mbok ya donke to kuwi iki pancine iki ngopo lho lah. Jan, lewagu. Panas, Je. Apane? Nang kene iki panas. Lah wong ngadep geni kok penging panas. Napa mergane nek ngadep geni kok panas? Lah wong ngadepi sampean ki ya panas rumasane ra gur ngadepi geni kok. Heeh. Heeh. Weh, kok ireng, Mbok? Halah ya ampun lah kuwi iki porong jenenge gosong. Lah kok ditinggal ngopo iki mau? Oh iya, ora tinggal napa-napa, tinggal ngobrol iki. Ayo kuwi. Alah,
Jan, kok ira pahit nek kanthi kaya ngene iki. Oh, iki kulite, Mbok, mingan. Iku jerone ora. Kulo nganti kemremes kaya areng iki. Jan, Oh, ngurup genine salah. diinggirke, dironokke. Utike mau ndi? Iki. Wis tak rono kan ono genine Si njukan. cilik-cilik wae cenan genine iki. Waduh, mangan areng. Wes wae, wes wae. Wis Wes iki. wae, wes. Ya. Ngene, ora nganti kelet karo yo innalillah. Ora. Ora apa ndrawasi. Wah, mah. Lah kan. Lah kok ki sarenge menyatu karo panggangane kuwi kok. Kok iso ya, Mbok? Kok iso semua ditinggal ngopo kok iso lho. Tinggal ngopros kok. Lah ya kowe. Aja kok jak omong-omongan. Malah kok jak omong-omongan kok. Engko sing gosong jare nggo Anton apa. Ha iki mau sing pesen Anton kan. Sing dhewe seneng sing gosong-gosong. Ya Allah. Wis. Areng kok nek iki ki. Hah? Tapi Jan. enak to, Mbok, bumbune? Hambung aku mangan gosongan kok. Ya bumbune merasuk ora. Pahit alah. Cilik wae genine. Ya wis tak ora ono genine malahan, ora ono arenge. Wis mbok nek iki glura nek ireng. Delok sewalike. Kuwi lho. Ireng Nah, yoan. iki pas iki sik coklat nek iki. Wis iki aku ya wis ora tak kabehke. Engko ndak kakean. Arep tak kumbah sik janganane. Alon, alon. Kok kaket. Alon bae lho. Jan, Iki yo alon. wis. Endi, Mbok? Kene. Marani kembaran. Iki tak pisah. Soale matenge beda. Nek dicampur mengko godhonge wis lonyot, gosong, bagale durung mateng. Wis. Yo, daden geni. Rampung. Rampung kali loro. Wis, murup. Iki yo wis mateng. Gosong meneh. Ora lho sing sebelah kene. Ya wis, sing di anu sing kene. Lho. Nah, wis. Ngono lho sing satset, terus engko nek ayame wis mateng to, garing, kerajangi, brambang, bawang, lombok. Wah, aku tak goreng. Wis kabeh yo aku napa iki? Lho, iki arepe goreng kangkunge. Kangkunge betul-betul digoreng dengan minyak yang panas dan banyak ya Ndoro ya. Soalnya arep digawe kangkung cabe garam. Ya. Mantuk-mantuk tandane ngerti. Iki diulek. Lah sampean arep milih apa? Diulek apa? Kuwi di Rajang. Heeh. Oke. Arep milih apa? Aku tak ngrajang wae. Jajake ora percaya aku ngrajang. Percaya lho sapa sing ngomong maido ki? Digeprek ra. Ora biasa wae. Nah. Ngono kuwi. Kuwi engko arep tak tumis terus engko dicampurke. Waduh. Enak tenan. Ngucit. Ngucit pol. Iki ditunggu panas ya Ndoro minyake. Wis panas. Iya iki panas banget pancen. Jan dingu panas. Tambahin. Goreng sampai betul-betul crispy.
Bagi kalian yang penakut, ora wani kecipratan lenga panas, wis ojo nyoba-nyoba. Tapi nek mengko ngerti enake kaya ngopo, kayane ya wajib coba sih. Tetep kudu nyoba. Heeh. Nganggo helm, nganggo jas hujan ngono kae. Ngene Ndoro, tandane kalau godhong kangkunge wis mateng, kuwi wis tidak ada bersuara, tidak berbunyi. Iki tandane wis siap diangkat ngene. Wes. Ya namanya sayur digoreng pasti minyak iki lumayan ya. Bolehlah sesekali makan koyok ngene, tapi jangan dimakan setiap hari. Wes iki sok kene. Renyah lho. Karo adem ki karo renyah koyok ngene, Ndoro. Wes ngene wae ojo garing-garing, ku malah alot banget ya, Ndoro. Angkat. Minyak nyemprot. Angkat, terus iki dikurangi minyake ngene. Sisan nggongso bumbune. Wis. Iki ditus kene. Bumbune segerke. Bruk petutuk. Sok glogok. Udak, user, wer. Ditunggu nganti garing. Ojo gosong ya, diudek terus bene garing. Iki OTW garing koyok ngene. Kuncine bene ora lengket ning wajane, le ngendoki uyah. Kuwi kudune ming pas ngene iki. Ojo mau-mau aja. Nek mau-mau ya lengket. Udek. Sebentar saja, Ndoro. Ngene. Wes. Loh, garing to. Sik. Iki kelalen engko. Nih. Angele. Wis. Terus iki lho kemeng sring kaya ngene ditumpleke. Wangi banget. Ngerti kan wangine brambang goreng, bawang goreng ketemu minyak panas iki wangine kaya ngopo? Iki maneman. Renyahe godhong kangkunge. Mateng. Piringnya kene apa? Aku ora nggawa piring saka kono. Alah, ya wis sasake lho, Pak. Weh, tak toto madang sik. Iki nggawa sendok pirang-pirang apa ya arep nggo sendok? Ora. Tangan. Apa iso? Arek sepira segane? Titik wae. Ngene? Kokean. Lah. Wah, aku yo sing iki kok yo. Ngene. Iki kaya wis nang lesehan ngono kae ya. Nek biasane lesehan iki nganggo selada air sing digoreng, terus ora nganggo bumbu tapi terus biasane ayam goreng ngono kae isik tambah sambel. Iki retine ora ono sambel, makane wis pedes. Wis. Monggo Ndoro, dar Ndoro, jan kemriuk Ndoro. Tuman iki. Sego tok enak.
Tapi nek aku kurang mbok iki. Oh, paham. Cabene kurang. Kurang pedes. Ojo Mau kan pedes. enggak pedes banget. Ojo pedes-pedes. Saya tua ki saya kudu ngelingi kesehatan. Nang ayamnya ki sik juicy. Lho delok. Dudu sing njur seret ngono kae ora. Biasane nek ayam ki nek wis mateng berkali-kali kan seret, ora nek iki. Ngungkepe bentar. Terus manggange sik dibumboni meneh. Wes, ngene. Bangeten lho ya. Nek ora kok like, ora kok komen, ora kok share, ora kok subscribe ya. Tak kei resep masakan Inuk, masakan Gujit, gek gawe dhewe, gek sesuk lapurano komen berhasil apa ora, wenu apa ora, Gujit apa ora. Jajal wis to. Aku kok ngene iki wis gontak enake pol. Wis. Cukup sekian dan terima kasih. Tetap nonton terus sesuk-sesuk nang Pawon Mbak Wirya. Mas Sandoro. Rasane piye? Tonjondoro.